Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu Mbancaya Jaya sobat Mbancaya podo Jayanya. Kali ini saya di Pande ya, Pande Besi ya, Mbancaya ya, Pesalen Mbancaya Condro Aji Lamongan. Kedatangan tamu mau bikin pisau dari klep ya, bahan klep ya. Semoga berkah barokah. Kita tonton kerjanya, kita dengar ceramah-ceramah ustaz ulama Gus yang alim ya. Biar double barokah, kerja barokah, mendengarkan ceramah-ceramah bisa barokah. Kita dengar bersama-sama dan kita lihat cara kerja bikin pisau dengan klep. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoi pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas bidominun iklan domenun wal bilwawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Nah, wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane kuno biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anak Tutolibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, madane. Sato dadi Seto. Repot. Lah ya Abai Sunan Ampel Cik Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro Barakukon. Nah, wong Yogya iku ben ro syahadat itu diwarisi Sunan Kalijaga syahadat. Menculot dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadat dadi sekatan wis. Maulid jadi muludan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar wis samir nak apa? Cita itu togok ya, togok itu togok terus sing cita sing apik so Petro yo, Petro lho do iso kan, berarti kayak Nusantara tenan. Jadi sokan firqa itu 73, ketambahan 1, 74. Islam no? Tapi mesti dora trimo ndak, ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae orang sama. Tapi serama masalah jeneng wae, cara kula wis santai wae. Gua sering takut itu. Gus apa ada setuju Islam Nusantara setuju wae. Ini kan berarti ada idealis. Aku unimu kok. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kowe wae. Wis setuju ra penting. Penting pangeran maklum itu ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya. Ben Indonesia no. Bener-bener. Bidominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas bi Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa banane duweni triji tanu sani kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno trijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas ayat tataharrakani tegese obah terus ala ati yang ngatasi pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bahri Tawil. Dzunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dzunubi awsal. Dzunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dzunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate pangeran ingsun min dzunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsal luwih jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun wa ing saleh. Kula tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti
terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temne ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Wa ta Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang wa kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane pengen ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakek wong rabi itu kok buka musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kula niku. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekani gene ono 7 piro sing kawasanku tok. Tak takoki lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Nusantara meneh. Ente wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mulaya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satemene ingsun lahu maring apa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iyaku mongko lamun ana apa hufrana sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun namun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asna iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumah tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoi pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Terus jare Pak Cai ku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak situ. Nah ini makanya kita harus yakin bus warga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji bareng ana muni ngono bus warga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki ngene paham ya. Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengiran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka itu. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak kok ingin mus 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus tetap rata ke ipopo. Terus Mustafa berhubung kapitalis tak jawab 5 timbang rantok apa-apa. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Ilam akun akhluqu laulam akhluk kula apal hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun, laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangerane mergo demi mlebu. Mulane pangeran tak umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku.
Kebetulan situ aku istilah gunane opo. Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula ana malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cung, misalnya aku ra gawe swarga terus kira nyembah aku." Kok jawab iya, wah. Celek tenan lho. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados 10. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki tikete iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari kalah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Mulane kula nu kadang muangkel kok ya Allah ya Allah muga waras. Mulane latih ikhlas ujilah. Kan kalau sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kalau kiai rasa seneng disowani, karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu nggak ketemu aku gak nyaman. Aku mau ngaji orang ketemu Gus Ba agak marah. Akhirnya kamu nggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa Sumpah, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kayak geremeng kan. Karena menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Engko syukurane nang swarga rahataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare sampean congkok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Kok aku nek ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran congkok tak undang. Ya enak gratis urus swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang lho, yakin tak undang. Tapi nak arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Apa rasa syukuran? Mari ketoron asik ketemu.